Because Email for take for Nya kan jebone sasa dikek. The taste so good or not? I don't know. I never taste when I cooking. Nya. Nya. Okay? Ah, good. Nah. Gimana sasa dikek enaknya, sumpah. Payungnya sinten, Bu? Aku nang ngarep kayak nek payung, Bu. Kan iki buku juga anu cilik ya. Sebelum si dia mbak. Heeh. Saya ambil ya. Eta. Nah. Love you. Silakan menilai. Semuanya sendoknya gede gitu loh. Sendoknya gede gitu loh. Nah, semuanya sendoknya yang gede ya. Nah, ngono lho. Bang sayurnya saya tunggu sayur. Ya, nih, wortelnya gede wi. Kayak enak anu jero. Nggo garpu ya kan, nggo garpu to. Fisiknya. Tenang. Wes ora. Engko dikai lombok lho engko. Iya, bisa. Mana to? Ah dikai lombok lho engko. Duk, iki gedang ingke, duweke sik utuh. Nyapa? Iki gedang raja iki. Lah nyapa duwike sik utuh? Ini jale kan gedang ijo ya, kayak kula kan gedang deres. Heeh. Engke tuku ning nggih anu apa iki tane. Gak adine maksudku. Gedang gede. Terima kasih yang kalau Jadinya dinggoan. Kangge. Kangge, Bos. Lho mi kangge kok kangge apa iki? Lah terus? Kangge. Iki gedang raja. Heeh. Iki nggih Nur etan masjid kemulan iki lho. Iki Napa? ditakokne. Iki Mas Nur. Iya yo, aku nggih megang. Ya nggih Nur kuwi. Oh nggih Mega Nur Siam kuwi ta? Yo Mega Nur yo enek Mega Nur kan Mbak Ayune Oke, Mega Mbak to. Nur. Kan tunggale papat to, Kek. Iya. Lanange sitok. Ae jenenge Mas Nur kae. Karo aku si lanang jenenge. Yo suruhku jenenge Nur ki Mega tok. Mega, Nah, Mega Nur ya Siam. adine si wedok, iki dhewe. Terus Wis utuh, sesuk arep jupuk pitik kok nek tukokne. di anu diduwiki. Ya tak duwi iki tak duwi. Oh iki kan mbok Oh, dia duwiki. untuk makan. This one right? Hot, little bit only hot. Apa? No. Yes. Gak. No. This one fresh noodle mah, packet not instant noodle mah. The ingredient you cooking like garlic, onion, ding this ingredient fresh right. Ayo Mbak Siti ki lho aku dimasakne apa aku wis iki ae njaluk This one saiki. making you Ora tak kukuli. Bu. in your village. What? This Yeah, what happened? is not instant noodles, right? No, instant noodle the packet small that one. This is the Then it's fresh okay. noodle. Video nonton video angeleran. Tanganku video mie aja kayak gitu. Okay. Kan baru. Oke. Sip kalau menganti sip. Sip. Jadi ini antara Anu bingung deh. Sumo. Oke, you eat your noodle Sasa makan noodle. jalan ya. Nah, Put here, go there. you say want to put chili? Put ready. You put ready Don't chili? put many lah. You also makan also. Put there. Ya wes. Wes sih, dan ngam sih mateng. Gak sido, mari Mas koker sakoke. Oke lah. Moni mini. Oke.